panggung. Sik. Mas Akbar mirip. Taren-taren penonton sik, Mbak Yovika ngomong jejeri kula pareng mboten, Bu? Lah. Pareng-pareng anu atiku sing ser-seran. Totalitas. Maju. Maju. Ah, ngono lho. Bisa. Apa ya kaya ngono to diajeng ngono lho. Dalah kok diewer-ewer. Lan prasetyaku tak korbanake. Sekali lagi, Mas Arya. Lan ragaku. Ning kene wae. Pripun, Mas? Ning kene aja pindah. Penak bae, Mbak. Iki lho nyawang gambare awake dhewe ning layar iki lho, Nok. Nggih. Mas Akbar. Dalem wong ayu. Kula niku jan tresno sanget kaliyan panjenengan lho, Mas. Padha, Yayi. Suci dadi sakune. Ayo, ayo, dadi jadi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk, anakku sing ayu dhewe, anakku sing denok deblong, anakku sing ayu, sing setinik-tinik limbuk. Ana dawuhmu apa yung nimbali karo anakmu aku? Leren sawetara ya, Nok. Makaten ya, Mak. Nganggo unjal ambekan. Heeh, Ora lali aku kang sarta kowe. Heeh. Angka siji ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Heeh. Kejaba mung ucapan dan ungkapan puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widhi Wasa, Nduk. Ngono ya, Mak. Kang wis malembarake keberkahan kang sarta kenikmatan, becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Heeh. Saengga bengi iki aku kang sarta kowe sak rombongan bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Ngono ya, Mak. Ya. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa? Ngene ya, Nak. Heeh. Iki wis menjadi agenda rutin tiap tahun. Oh, agenda rutin tiap tahun. Heeh. Adicarane apa, Mak? Adicarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi adicara bersih dusun. Oh, ngono. Ah. Sing duwe gawe dusun. Oh ya. Bersih dusun sedekah bumi. Ah. Utawa ana sing ngarani nyadranan ngono kae. Iya. Dusun ngendi? Dusun Tempel kang sarta Daleman, desane Patran Rejo, kecamatane Berbek, Kadipaten Nganjuk. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Ngestokake dawuh wis kaleksanan, wis kaleksanan. Mula awake dhewe sowan mrene sak rombongan. Heeh. Wis sak pantese, wis sak trepe lan wis sak wajibe. Iya. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Oh, ngono ya, Mak. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk dumateng sapa, Mak? Kunjuk dumateng nuwun inggih menika Ketua Panitia. Oh, Ketua Panitia. Bapak Kasun Dusun Tempel Daleman sing dipangarasani dening Bapak Solekan. Ngono. Ah. Uga terima kasih yang sangat banyak untuk seluruh panitia yang sudah ikut andil terselenggaranya pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Sing dipandhegani uga kelawan Bapak Kasun, dipandhegani kelawan ketua panitia ya kuwi Bapak Solekan. Bapak Solekan nggih. Uga ngaturake panuwun, Nak. Ngono. Karo ketua pelaksana. Oh, ngono. Ah, ya. Ketua pelaksanane kancane awake dhewe ya kuwi Kang Mas Roni. Oh, Kang Mas Roni. Heeh. Ya ngestokke dawuh. Awake dhewe rene nggur nggawa wayang gamelan pengrawit sinden. Heeh. Panggung terop kang sarta sound buang wis dicepake karo Kang Mas awake dhewe Mas Roni. Heeh, ngaturke panuwun, ngaturke panuwun. Heeh. Iki wis menjadi agenda rutin tiap tahunnya. Sudah menjadi agenda rutin tiap tahunnya, no. Heeh. Kira-kira nek ora kleru awake dhewe sowan ning Tempel Daleman kene wis rambah kaping pira? Nek ora kleru nek ku ngitung wis ping 4 iki, no. Oh, wis ping 4. Wis ping papat tanpa pedhot, tanpa pedhot. Fa insyaallah nek ora kleru anggonku ngitung ping papat. Oh, ping papat. Ah. Parandene warga masyarakat Tempel Daleman ora ana bosen-bosene, ora ana jeleh-jelehe karo awake dhewe Sanggar Seni Astabrata ya, Mak. Nadyan to wis marambah makaping-kaping awake dhewe sowan rene ping papat iki. Heeh. Ning tidak mengurangi semangate. Oh, ngono. Heeh. Ketitik wiwit sore antusias kang sarta apresiasine para warga masyarakat kang lenggah ana ing Tempel Daleman patut diacungi jempol dua. Oh, ngono. Iya. Para-para bakul sing mengais rejeki uga melu kecipratan rejeki, melu kecipratan rejeki, bakule akeh, bakule ya pirang-pirang, melu seneng, melu bungah, melu bombong. Oh, ngono. Ah, ping papat nyang Tempel Daleman. Oh, ngono. Ah, dadi alasane awake dhewe kok disowan kirene ping papat tegese alasane angka 1 ya kuwi saking tresnane warga masyarakat Tempel Daleman karo awake dhewe sak kanca. Alasan nomor 1 awake dhewe ping papat mrene tanpa pedhot. Angka loro aku nek karo Mas Roni kuwi wis kenal, wong liya manjing dadi sedulur. Oh, ngono. Dadi perkara rega kuwi wis iso diatur. Dadi angka 1 alasane mergo saking tresnane warga masyarakat Tempel Daleman. Angka loro aku nek wis karo Mas Roni kuwi wis wong liya manjing dadi sedulur. Oh, ngono. Alasan angka telu awake dhewe sowan rene iso ping papat iki mergo nyat kene golek sing murah no. Oh iya. Ya. Lah ya mula sing dijokne Roni Gareng kuwi ya. Roni Gareng yang omahe dhewe. Heeh, ben taun mesti nangis. Ya. Oh, nangis kok rutin tiap tahun lho ya. Lah ya ora apa-apa wong jernyatane seni kuwi nek dituku larang ning nek dijaluk murah. Lah iya, Mak, iya ngestokke dawuh. Heeh. Dadi iki awake dhewe wis ora nggawa apa-apa, panggung terop sak lightinge wis dicepake. Lah iya, alhamdulillah, alhamdulillah ya. Iso sowan mrene neh nglumpukke balung pisah karo warga masyarakat ana ing laladan Tempel Daleman ya, Mak. Ah. Iki ya kanca-kanca ora leren wiwit tanggal 19. Ya, 19 wingi nek ora kleru awake dhewe main ning laladan Bojonegoro. Oh, Bojonegoro. Ah. Terus wingi nyang Macanan ya luar biasa. Heeh. Terus bengi iki ya penontone ya luwih luar biasa. Oh, ngono, Mak. Alhamdulillah. Heeh. Kudu tetep semangat, kudu tetep semangat. Jadwal wulan Juni awake dhewe, jadwal wulan Juni sing ning Nganjuk ya kari bengi iki. Wo, jadwal bulan Juni sing ana wilayah Kabupaten Nganjuk kari bengi iki. Kari bengi iki. Lah bar iki nyang ndi? Loh, nek masyarakat Tempel Daleman po masyarakat Nganjuk pengen nyusul ora apa-apa, tanggal 6 likur aku karo Astabrata ya wayangan. Oh, ngono. Heeh. Nek pengen nyusul monggo nyusul ora apa-apa. Kuwi malah bertabur bintang tamu akeh no. Oh, tanggal 6 likur neng ndi? Nyang Tegal Ndrimo Banyuwangi. Oh iya. Nonton wayang po minggat kuwi jane kok. Mbok kon rono. Lho mbok menawa? Iya. Pas nganggur iya. Iya, Mak, iya ngestoke dawuh. Ah. Sesuk leren, ah sesuk leren. Kudu semangat awake dhewe, semangat. Ah, wong nampa kapercayan kuwi abot sanggane, mula kudu yen wis kadung nampa kapercayan utawa netepi tembung saguh kudu digunakake kanthi bener becik. Oh, sing sak apik-apike. Ah, iya. Ya wis ya, Nak, awake dhewe ning kene ya wis ngrumangsani mrica kecut paribasane sak uni-unine, sak uni-unine. Ah, anggone 4 tahun kok paring lelipur ana warga masyarakat Tempel Daleman kok ana klera-klerune awake dhewe nyuwun diagung pangapura. Oh, ngono. Ah, merga awake dhewe iki ya niate ora ana liya. Siji golek dulur, sakliyane golek rejeki. Heeh. Angka loro niate ya paring lelipur. Heeh. Dadi awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata kuwi ngrumangsani seniman isih junior. Oh, ngono ah. Isih akeh kekurangane tinimbang keluwihane. Oh, ngono ah. Isih perlu belajar akeh. Nanging yen wis warga masyarakat tempel daleman tresnani awake dhewe lahir tumusing batin, mila kula ngaturaken panuwun dumateng warga masyarakat tempel daleman mriki. Iya. Yen ana klera-kleru nyuwun pangapura. Ah, berkarya sak mampune, sak gaduking nalar, sakadaring lampah. Heeh. Didasari ya kuwi kanthi wewaton asor tanha gunggung diri, ngalah ora ngalap menang, kebak rasa pangapura. Iya, Mak, iya, ngestokake dawuh. Sing baku, sing luwih baku kang sing luwih wigati awake dhewe sowan ana tempel daleman kene nderek memuji ya, Nok, memuja lan memuji, ndongake. Heeh. Ora iso matur akeh-akeh, bisane mung ndongake. Iya. Muga-muga sarampunge seluruh rangkaian adicara bersih dusun utawa sedekah bumi kang digelar dening para warga masyarakat ana ing laladan dusun Tempel lan dusun Daleman. Heeh, dusun Tempel lan Daleman dadiya dusun kang baldatun thayyibatun warupun gofur, gemah ripah loh jinawi, kerta tata raharja, murah sandang kelawan pangan, cinaketok ing kamulyan, tinebihna saka bencana alam. Amin amin amin, Allahumma amin, Allahumma amin, amin amin ya rabbal alamin. Sing dipuji pancen kaya mangkono. Ah, Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan fi dawami mulkillahi. Tombo ati iku limo sawenate kabeh pisan maca Quran samaknane kabeh pindho salat wengi lakonana kaping 3 wong kang saleh kumpulana kaping 4 weteng ira ingkang luwih kaping 5 zikir wengi ingkang suwe sakabeh sapa bisa lakoni. Hey! Gusti Allah ijabahi. Hey! Ayo yo. Hey! Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan fi dawami mulkillahi. Tombo ati iku limo sawenate kabeh pisan maca Quran samaknane kaping 7 salat wengi lakonana kaping 3 wong kang saleh kumpulana kaping 4 wonten ira ingkang luwih kaping 5 zikir wengi ingkang suwe sakabeh. Sekali lagi, Mas Arya. Iya. Lakoni. Oh. Insyaallah. Sowan komplit kanca-kanca kang kagabung dening Paguyuban Sanggar Seni Astabrata Mijil saka Jalan Mastrip 2 Gandung Kidul, Kecamatan Nganjuk, Kadipaten Nganjuk. Iya, kanca-kanca pengerawit komplit, kanca-kanca mbak-mbak, adik-adik waranggono utawa swarawati komplit no. Iya, Dijumbuhke karo semangate para warga masyarakat ana ing laladan Tempel Daleman. Oh, ngono ya, Mak. Ah, ya. Apa meneh iki uga di live streaming. Oh, di live streaming. Ah, di live streaming lumantar channel YouTube ya kuwi Astabrata Media. Oh ya, ah. Dimonitor wong sak donya kabeh iso mirsani ya kuwi anggone para warga masyarakat Tempel Daleman. Ah. Ngenekake adicara bersih dusun utawa sedekah bumi. Pancen kapara nyata no. Oh iya, ya. Ngestokake dawuh, ah, menyelam sambil minum air iki ana layang kang tumibeng pangkon. Diwaca alon-alon. Assalamualaikum, Mas Dalang, kula saking Pak Sabin nyuwun gending nuwun inggih menika Podang Kuning Ngrajagan Banyuwangi kalian Sriuning. Oh, ngono. Ah. Ngono ah, ana meneh. Iki mau permintaan lumantar WhatsApp. Heeh. Ya kuwi kanca-kanca FMA. Oh, FMA. Heeh. Penggemare kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata. Ya kuwi fan militan Astabrata utawa FMA. Iya, sing uga ikut memonitor pagelaran wayang pada malam hari ini, requeste Imbangono Katresnanku. Oh, ngono. Ah. Ya dikendoni dhisik, kendoni dhisik sadurunge iki uga ana Mbak Yuku utawa ibuku Mbak Lucy Brahman kang mijil saka Ponorogo, nanging luwih dhisik sak tembang kanggo ngendoni swasana. Oh, ngono ya, Mak. Luwih dhisik diaturke sing langgam-langgaman ya kuwi Imbangono Katresnanku. Oh, ngono. Ah, ya. Karya-karya Ki Sri Susilo Tengkleng kang mijil saka Boyolali no. Oh ya. Ya. Dipinangkani, dibawani luwih dhisik. Heeh, bawane mardika. Ya. Mangga Mas Heru Linantang kula aturi nyarirani bawanipun, mengko sing nyarirani langgame karben ya kuwi Dik Yovika Listiarisma kang mijil saka Kota Ngawi Ramah. Oh ya, ya ngestokke dawuh. Ah. Mangga Mas Heru, gremet-gremet waton slamet, sareh-sareh waton pikoleh. Mangga, Mas. Kangenku tanpa upama, mung sliramu kang dadi talanging ati. Tembang menika nggih kula kintunaken untuk seluruh panitia. Heeh, sing dipangarsani karo Pak Kasun. Dadiya jampi sayah tombo kesel mah. Heeh. Lan uga sing memonitor lumantar channel YouTube. Heeh, nggo kanca lek-lekan, kanca lek-lekan no. Heeh, Lajeng, Mas. Wes suwe anggonku nunggu, nanging tansah ngleledha. Ngelingono rikala dina kapungkur. Sliramu nate janji. Andika. Ya, terus. Tresna lahir terus sing batin. Mbak Yovika jumeneng, Mbak. Terus. Sugeng dalu, selamat malam, Cahayu. Oke, selamat malam, Mas Dalang. 3 hari berturut-turut pentas ora capek to, Wong Ayu? Alhamdulillah, mboten niki kita saya semangat. Semangat luar biasa nggih. Luar biasa. Niki wonten permintaan saking kanca-kanca lan sedulur-sedulur FMA, Nduk. Nggih. Fan militan Astabrata yang memonitor di live streaming Astabrata Media. Media. Tembange Imbang Ono Ka? Katresnanku. Ayo. Karya Ki Sri Susilo ta? Tengkleng, eh, tengkleng. Tengkleng. Tengkleng ayam. Yo langsung buka celuk wae, Wong Ayu. Coba kaya ngapa? Heeh. Saben dina mung ngalamun jroning sepi sepi samun namung tansah kadulu wayangan muda Kang Mas. Dasar sinden ayu, gede dhuwur, manis lencir kuning, suarane ya apik, suarane becik. Mendah bejane besok sing dadi bojone. Lah iya. Amin ya Allah. Ah, iya. Panjenengan niku to, Mas. Kok aku lho? Nek ngelem kula ngoten niku ampun sanget-sanget. Lho yo ngelem mengapresiasi ora apa-apa. Mari mengke irung kula mekrok, Mas. Ora apa-apa. Jenengan niku nggih luar biasa loh, Mas. Luar biasane piye, Nduk? Janjanipun kula niku diam-diam juga mengidolakan panjenengan loh, Mas. Nggih. Kok iso ngidolakne aku? Apa apane yang diidolakan itu apanya, Bu? Lah nggih to, dalang muda. Piyantune niku ganteng. Terus manis. Terus dhuwur. Wayangane niku nggih sae. Wasis, besus, satset buat beras bers. Niku kok Terus? iso. Terus anu kula niku nggih anu, Mas. Napa? Janjanipun mengamati Mengamati. Personalitine Mas Akbar iku jenenge nggih anu good people. Wah. Good people aja nganggo bahasa sing angel-angel. Anu maksudnya baik ngoten lho, Mas. Anu lho, Lucy Brahman wong Ponorogo ndak ero lho, good people iki apa ngono lho. Maksudnya anu orang baik. Orang baik. Baik, Amin. Berkepribadian baik, kalem, Amin. sopan, alim, soleh, ngoten niku, Mas. Kok iso pujian sak donya mbok kelumpukne ning Lah, aku. nggih to. Aku ngelem sampeyan jare sampeyan ngomong irunge mekrok. Sampeyan ngelem aku engko jarikku lho sing mekrok aku. Lah kula timbang kula empet lho, Mas. Oh, Nek iya. mumpun ndur panggung tak brolne sisan Nggih, to, Mas. yo luwung ngono no. Mergo arep ngomong apa, arep saran apa, kritik apa utawa memuji apa ki luwung ning panggung. Mergo aku ngrumangsani nek karo sampeyan utawa sinden-sinden Astabrata lainnya ki ora tau petuk, petuke yo nggir ning panggung. Instruksi Pak Dalang. Ya. Gatel aku ora nyauri aku. Dan Sik to ki rong dipajake wis omong iki lho. Aku ora betah kok. Kowe ora betah ngapa? Lah aku iri no, iri no. Lah napa? Lah aku ki lek ngeroh wong dalang ganteng karo sinden ayu ki gemes. Aku nek jan panitia kok ya ngerti aku ngono golek bintang tamu kok ya Lucy Brahman. Heeh, penyebabnya apa? Oh, nyepaki Mbah Di Mbah No Mbah Ro ning mburi santri arep duet karo aku. Weh. Lah kok aku ngerti aku jenengan jejer wong loro masalah aku wis ora betah. Nduk, tak omongi. Nggih, Pak pripun, Dalang ki Mami? adegane kan kur debok ya. Nggih. Ganteng kaya ngapa, pinter kaya ngapa, duwite akeh kaya ngapa, ora wani lek ra mbok cedhaki. Gandrungen. Ngono lho. Saiki ra masalah wong wedok iki sing agresif. Ngono los dol iki nang dhuwur panggung. Sik. Mas Akbar milih. Taren-taren penonton sik, Mbak Yovika ngomong jejeri kula pareng mboten, Bu? Lah. Pareng-pareng anu atiku sing ser-seran. Totalitas kerja ngerti ya. Oh, iya. Lah nang dhuwur panggung Mas Akbar milik umum. Iya. Saya tahu aku nek diarani milik umum kok aku medun panggung dirayah ibu-ibu. Pas ning dhuwur panggung Oh, dhuwur, iya, milik iya. umum. Iya. Rada nyedek ta, Cak? Berarti kula nyedaki dalange niki. Lah ya oleh lolos nyapa? Langgame terusno karo lu duduk sini. Jenengan los mboten? Los los. Oh, iya. Jajal tak matne suaramu kaya ngapa. Jare irungmu mekrok-mekrok mekroke kaya ngapa. Iya. Nuwun sewu lho, Mas. Ayo, ora apa-apa. Bocah lek ra di ngonokne kok ora wani-wani. Kula niku isinan, Bu. Manahe kula niku nggih cahe izin ngoten lho. Izin, izin ngoten. Sing wedok izinan, kula nggih izinan. Lah, terus dadine kapan lek kabeh isin-isinan? Ayo, jajal terusno, terusno, terusno. Tok-tok maneh niki jare dadi kalau di atas panggung itu tidak apa-apa. Oh, Mbok ra Mitra mriki kerja. to, Mas. Piye, piye, piye? Piye, piye? Ra mriki lho, Mas. Kok adoh-adoh meni napa? Lah, ngono kuwi lho. Lah, ngono lho. Atine wong lanang di sing ra gogloh, mbok ra di mriki lho. Ngono iki aku wis bayangne lho, Mbak Lucy. Piye, piye? Bayangne nek wis duwe bojo ngono lho. Oh, turune singkur-singkuran ra di mriki to, Mas, ngono bae. Rasane wong lanang ora yo ner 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 ngono kuwi. Apane sing ner-ner? Atine. Yovika, Dalem. Sandingen to. Kula Oh, rodok jejer ngono ke. Omong ngono HP-ne kon dekekne lek ning dhuwur panggung ke. Mas, HP-ne diseler riye? Lah, urung-urung kok sinyale metu wisan. Eh, lah siap Bluetooth. Iya. Oh iya. Nembang kok tak matne aku sebagai jurinya. Iya. Mongko tangan ya. Yo, jajal. Napa jenengan sing nembang? Oh, ndak usah, kamu aja. Sinden ditekane kene nggur nembang, nggur nembang. Sampean aja, kamu aja. Monggo, Kang Mas, katresnanku. Maju. Maju, maju. Ah, ngono lho. Bisa tinuku. Apa ya kaya ngono to, diajeng ngono lho. Dalah, kok diewer-ewer. Nduk lan prasetyaku tak korbanake. Sekali lagi, Mas Arya. Lan ragaku. Ning kene wae. Pripun, Mas? Ning kene aja pindah. Penak bae, Mbak. Iki lho, nyawang gambare awake dhewe ning layar iki lho, Nok. Nggih. Mas Akbar. Dalem, wong ayu. Kula niku jan tresno sanget kalian panjenengan lho, Mas. Padha ya, Yi. Ayo. Saben dina namung kumentil ing padaming netra. Iki lho, Mbak Lucy, iki lho. Kaya ngene lho. Lah, piye lho kaya ngene iki lho. Apa ngene ngene iki apa? Lah, iki wis. Kok janggote kene to? Misake katresnan jati amung mangkono piye katresnanmu piye? Eh, eh. Aku mbok kongkon, Mbak, Mbak. Aku mbok kon jawil janggute to. Ora tak jawil-jawil to. Lah, kok kono sing janggut, ana sing jawil sik kono to. Aku yang ngono. Umpama aku dadi Yovika, duwe bojo meneng ndang tak geret sing aku. Kula nggih anu kesupen ora ndang tak juabut sisan janggote. Iya, ngono ngono no. Salahe wong lanang kok klemar-klemar. Lah nggih ho, wong ingah-ingih lho. Ke anjing. Jangan ngono. Terusno, terusno. Ya siji lolak-lolok karo ingah-ingih kan. Aja, aja. Teko di, Mas. Ah, tekan lolak-lolok. Yo. Ayo. Mongko, Kang Mas, katresnanku bebasane tan bisa tinuku Nduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku. Bagaimana, Ibu Juri? Good, luar biasa. Menjadi sindennya Mas Akbar sing ganteng iki kudu kuat mental kaya pean ki. Kuat ndablek. Dadi, Nduk, ya Vika tak omongi. Nggih, pripun? Mas Akbar kuwi mbok jawe ora, kowe iki ya panggah dihujat. Mumpung ning kono ya jare aku sendang remeten tangan. Wis ngono. Kula niku ning ngremet-ngremet sing suwe-suwe malah sing keringetan kula. Ha, nyapa? Iki lho kat mau tanganku wis ngempet anu keringet teles. Lah, ora apa-apa, mumpung ning dhuwur panggung nyapa los. Lah, mbok sinden papat iki lho kung kroyok Akbar ora apa-apa. Lah, kula niku dasare niku nek jejer kalih tiyang kakongan dereng anu mboten nate. Sing Lah, tak iya. aku didemek janggut kok jareku teles nyapa ya kok. Nyapa ta, Bar? Kok kekuatan aku ah, kekuatan aku ah. Eh, kekuatan aku apa ngompol? Ngopo lho, Mas? Ora, ora, Nduk. Sampeyan mau gak pengen pesan no? Ora. Bangsane. Makasih ya, Nduk. Nggih. Aja kapok. Ah, apa nih? Yo nek lembang mesti. Oh, iya, siap. Ya. Ah, luar biasa. Eh, mah. Ngono iki lho. Dalang kok diewer-ewer kon rono lagi bengi iki. Lah iya, ah, luar biasa, luar biasa. Sudah katur permintaan dari FMA Imbang Ono Katresnanku. Ayo. Heeh. Saiki yo sing dianti-anti Mbak Lucy. Ayo jumeneng, Mbak Yu. Heeh, jumeneng coba kayak apa? Disepoti, Cok. Heeh. Hey. Selamat malam, wilujeng dalu, Mbak Lucy Brahman. Wah. Wilujeng dalu, Dimas Akbar. Syah Alam. Lan wah, salah. Jenenge kok angel. Ayo, Syah Alam. Kiai kang bagus, dalang kondang kebanggaan bumi Jawa Timur khususnya Kiai Nganjuk. Amin, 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 amin. Saya ikut bangga dan selalu berdoa semoga Jawa Timur selalu melahirkan dalang-dalang muda yang hebat seperti Mas Akbar. Tepuk tangan. Amin ya rabbal alamin. Nah, luar Mulai tahun ini sampai ngatos sakniki penonton Nganjuk is the best nomor satu se-Jawa Timur. Biasa. Amin. Wah, Lek luar biasa. mirsani wayang selalu kathah sangat penonton. Terus piyai juga pecinta budaya, terutama seneng nguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayan. Leres, Mbak Lucy. Contohnya setiap hari selalu ada wayang di Kabupaten Nganjuk. Nggih. Dicaosi lakon ya purun. Purun. Guyonan nggih purun. Purun. Lagu-lagu napa maneh. Nggih, luar Ngeten lho. biasa. Panjenengan lahir di kota Kabupaten Nganjuk lah nggih Nganjuk. bangga. Nggih, bangga. Leres. Kula luwih bangga melih dalu niki. Kok bangga? Heeh. Pripun? Sak drimo pirang RT ya kene? 4 RT napa 6 RT? Cuma 6 RT lho iki. Sak dukuh lho iki. Wayangan ben taun sampai ping 12. Ping 4, Mbak. Anu, ya maksudnya jenengan sing ping 4 jare lek muni ping 12 mau. Oh ya. Omonge Pak Jumadi. Nggih, nek kula ping 4 nggih. Panjenengan ping 4, alhamdulillah aku pisan iki sekan. Oh Lah iya. ngono ya padha-padha awakmu mau. Kok ngaten? Sik pisane ditangisi Pak Roni. Heeh, kemang ngomongin ben taun kok nangis. Kok padha aku ya ngono. Loh. Padahal iki ke solar munda lho, Kak. Aku ya ngono. Pokoke tulung, tulung. Eh, ngerti lek Lucy Brahman rupane judes kaya iblis, tapi lek babakan duit ora mentalan. Ora mentalan. Apa maneh nek kur 6 RT 4 RT luar biasa kok wis iso wayangan sak dusun kaya ngene iki hebat. Hebat. Kamangka ngundang Mas Akbar iki gak titik ragate ya toh. Nggih. Nek aku bengi ya njaluk tunggu tak kancani mek sore tok le. Yo, goyo. Alhamdulillah. Terus yang bikin bangga lagi, sing rawuh niku ditunggoni bapak lurah-lurah kuatah sak kecamatan pundi niki? Berbek, berbek. Brebek. Ah. Terus Bapak Camat katanya rawuh nggih, Bapak? Nggih. Alhamdulillah, Bapak Kapolsek nggih rawuh ketemu. Rawuh, rawuh. Masya Allah, luar biasa. Pak Lurah ingkang pundi? Pundi Pak Lurah? Masya Allah, sing rasukane abret niku, Masya Allah. Benjing kelurahan jing napa Pak wayangane, Pak? Sehat ya, Pak Lurah, semangat selalu. Mas Akbar, Kados pundi? Jenengan ki kok dalang ora tau leren. Nggih, maksudnya pripun maksudnya? Dalang saben bengi ki tanggapan duitmu ya arep mbok ngge apa? Lho, Gek terus tak tekoni saiki. Piye-piye? Wong urip ki sing digoleki apa? Loh, wong urip niku sing digoleki atine ayem. Hmm? Atine tentrem, Salah, karir, salah. Bojo wis. Kowe nyambut gawe kaya ngono ki lho mbok goleki apa ya, An? Ya ben sukses. Eleh, salah. Yo ben iso bangun omah dhewe. Eleh, kadohan. Lho, kok iso kadohan ya? Wong urip ki sing digoleki kuwi bolongan. Ora percaya teko Pak Lurah, Mbah Mboten, Pak Camat sing rawuh kae. Sik to, apa ki meng peh aku terus karo Yovika terus wong urip digoleki apa malah bolongan? Ora mek kuwi tok, Piye? Sampean contone. Iki Contone? Sugih delok tengkas duwe omah, ya kan? Duwe omah dhewe. Tuku omah dhewe. Tuku omah dhewe, lek ora nek bolongane metumu kok endi? Hmm? Kok iso mbrobos saka dhuwur? Hah? Heeh. Duwe motor apik, mobil apik. Tumpakmu mobil mewah buntet renek mau lawange arep nyopir kok endi kowe? Numpak ning dhuwur tuabrak gase. Ambak gur sak bolongan ya penting ya, Mbak Lucy. Ambak sak bolongan ya penting. Masamu. Terus upamane bojo ayu. Bojo, lho bojo buntet to ora nek bolongane lah bingung kowe. Nek mung goleki piye? Ayu-ayune kaya Yovika kaya ngono kuwi. Alah, yo pikate buntet kek ruwet ora duwe rai. Lho, weh. Yo rai ora duwe muka ngono kok. Lho, iya tau lah wong ayu-ayu lek gak duwe bolongan ya apa ya, Pak, ya? Nggih, betul. Heeh, leres leres. Ya Tegese ya. Tegese omah pripun? Ora nek lawange ya bingung. Bingung. Nah, ngono lho wong urip iki sing digoleki ngono kuwi mau. Kok adoh-adoh. Apa lek mu ngarani? Apa? Apa lek mu ngarani mau? Sing ndi? Urip iki digoleki apa? Karir, karir. Aduh, men ya wis ku mau golekana bolongan. Goleki bolongan. Oh, Iya. tak ambak gur sak bolongan ya penting ya, Mbak. Penting lho. Oh, upamane ya, Mbak, Lah, upamane. Bolongan lamben ki mangan Oh, iya, lho. irung. Terus ku nggih mendengarkan kuping lho. Meripat. Lho golek pilek lho ndeler ngono kae metu ngendi ya metu bolongan. Heeh, arep nguyuh. Lah, kowe ora ndek bolongan ngono amu nang ndi? Ayo. Kok arep ngotor teko kene. Kok cangkem ya elek ya? Elek. Mosok cangkem kok pesing. Iya. Yo. Ngono lho, iki yo wah sajake enek manten anyar barang kowe gak pengen ngene. Oh iya, pesek sindenku wis payu siji. Aku dek ben nyerono, tak wae kejutan wis. Pokoke lek aku longgar mbok sapa dadi manten aku teko. Anggota Astabrata siapapun yang anu mesti teko. Lah aku kan selalu cinta sama kamu seperti anakku sendiri, karo Amin. papamu aku ya wis plek, karo mamahmu ya plek. Amin. Ngono lho, Le. Piye to kowe? Ah. Kowe gak pengen ngene iki terus kapan lek mu nututi? Sik Eh? lah. Heru bareng kuwi ra isin kowe. Heru ku lho, Heru. Sik to, Mbak, aku itu perlu memperbanyak ilmu untuk besok menjadi bekal rumah tangga. Kowe takon Sing sing tak buayangne akeh, Mbak. Apa-apa? Upamane. Sing mbok wedeni apa? Sok rabi. Lek rumah tangga toh. Oh, rabi. Secara ekonomi mesti kamu sudah mapan. Sing mbok wedeni apa? Ekonomi wis anu lah, umamane anu iso digoleki bareng-bareng. Bareng-bareng, Gitu. iya. Upamane terus sok bojoku, duwe aku duwe bojo. Sik aja muni bareng-bareng, Cek. Piye? Wong lanang saiki kudu duwe modal sik, Lek. Lho lah iya no. Iya, kudu duwe modal sik baru golek bareng-bareng. Heeh. Iya, terus bareng. Terus umamane ya, Mbak. Iya. Wis rabi tenan. Iya. Des. Untuk 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun. Pamane aku duwe pengen kuwi duwe anak jane akeh, Mbak. Aku pengen anakku 12 sok. Wah, salah lah. Iya, Le. Bener. 12 kuwi lek iso ndalang kabeh kuwi ndang tambah dadi milioner. Iya. Terus. Dadi mau duwe anak 12, kuwi mau tanggapan luar pulau, tanggapan adoh ki ora usah Enak. ngejak Astabrata wis anake Oh, kabeh iya. jan. Family. Iya, betul. Family 100. Keluarga family 100 ya. Terus upamane ngene, Iya, Mbak. piye? Upamane duwe bayangan duwe anak 12. Dilalak naudzubillahi min dzalik, naudzubillahi min dzalik. Kok terus dilalae ora duwe anak. Oh, naudzubillah min dzalik. Ha, naudzubillah duwe ora duwe anak. Ngono ya apa aku kudu rabine apa piye, Mbak? Alah, gam aja, Le. Lho, Sik, Le. rabine gak oleh. Anu aja kekean bojo dalang. Anu ngenes ndang mate. Gampang kuwi, rasa bingung, aku ndek resepe ke. Resepe pripun? Ala wong randang nek ora ndang kagungan putra to. Heeh. Anu pengen ndang meteng to gampang no. Apa kuwi? Diurut. Oh, pijet, pijet. Ora, Lho. diurut. Urut iki pripun? Ya wis tegese pomo kene iki RT-ne RT 1 teko 15 urutno kabeh kok lak bojomu ndang meteng. Dina iki RT 1, dina 2 RT iki ha no. Sik tok, kuwi jane bojo apa sego berkat tok? Diurut ini, Mas. Alhamdulillah, Mas Akbar. Lah piye? Lah kowe mate kok ngono to, RT 1 tok RT 5 diurutne, lakune bojomu ngene ngene. Ora usah wedi, Le. Wong bebrayan itu wis nemu rezeki dhewe-dhewe dan doa yang terbaik semoga disegerakan. Amin. Amin. So, Ini heeh, so idongane pesek sing lagi rabi Oh, wi. iya. Muga-muga ndang meteng. Wis iya, sendang los ngono. Langsung wae sek, ora usah suwe-suwe. Selasa ngono kuwi lho, kaya dicontoni Mbak Lucy kan iso to. Lek sing lanang ki pasif, sing wedok kudu agresif. Ya ngono lho. Sedangger mendino nang to, Mas, ngono ya. Ngono. Kaya aku iki lho, setahun manak loro. Aku ijan boy ijo sandale meteng tek. Gumun aku ya an. Onokane apa ning sikil kok. Iya, ngapunten iki, terima kasih saya ucapkan kepada warga masyarakat Dukuh Tempel, Daleman. Daleman, Desa Patran Rejo, luar biasa. Semoga sedaya atas jerih panjenengan sedaya dipun paringi ganjaran saking Gusti Allah. Amin. Priyayi Dusuh Tempel tansah diparingi ketentreman, kesehatan, panjang yuswa sedayanipun. Nggih, amin. Nah, amine sing banter, Bapak Ibu, sing ora amin berarti ora tarian. Mugi sing rawuh dalu niki diparingi panjang yuswanipun. Amin. Kathah rezekinipun. Amin. Sehat, panjang yuswa, wis ngono tok. Amin. Nah, Mboten ngaten, Mbak Lucy. Nggih. Sampeyan iki badhe kula gandhengne. Wah, iki akeh sing ngantri ning mburi. Baik. Niki request penduduk mriki, mumpung Pak Camat rawuh. Niki dipun utus berkahi teng jumeneng teng panggung sekedhak mawon, kersane remen dukuh mriki. Oh, ngaten. Request saking panitia ngoten. Oh, ngaten, nggih, Terus siap, engko ya enek bapakmu munggah, Le. Siapa itu? Alah, sapa ra Mbah Mat Kosim. Mat Kosim ki aku arep munggah. Lucy kok ayune kaya Manohara. Iya, jajal. Aku dikira Manohara. So dipadakne Manohara. Pak Camat riyen iki berarti nggih. Monggo niki atas permintaan Bapak Panitia supados suatu kehormatan kepada beliau Bapak Camat, nyuwun kapurih jumeneng wonten panggung. Nggih, monggo, Pak Camat. Bupati. Ayo, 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 Masalah Pak Camat, Le. Nggih. Piyayine kok gedhe dhuwur. Mbok mungkin lek nek piyayi ganteng gedhe dhuwur, bojoku kudu tak ijolne, Le. Disapa toh, Mbak? Oke, wilujeng dalu, Bapak, salam hormat, Pak Camat. Nggih, wilujeng dalu, Mbak Lucy. Masya Allah, Mas Ibu Akbar. nderek. Nggih, wilujeng dalu, Bapak. Boten. Oh, Ibu pun kula SMS, Ibu lek sare anu kondur mawon. Rumangsaku, Nggih, terima kasih. Ingkang belakang Bapak Camat sinten menika? Menika Mbah Lurah Patran Rejo. Masalah, ya ampun. Dangu mboten pinanggih dos pundi? Oh, lah nggih kula kesupen merga lek wayangan ra tau ditimbali. Ingkang wingking menika? Oh, Pak Nggih, Kasun. Pak Kamituwa, Pak Kasun. Nggih, estu matur sembah nuwun, Bapak Camat. Mbok menawi Kados pundi? heeh, mbok menawi wonten sepatah dua patah kata, Kados Bapak. pundi, Pak Camat, mirsani kados menika masyarakat antusiasnya luar biasa. Luar biasa masyarakat Dukuh Tempel. Tempel Nggih. Daleman. Desa Patran Rejo nggih. Nggih. Saya tadi datangnya agak terlambat, Mas Akbar. Mboten napa-napa. Napa-napa. Ini sering kebrebek kayaknya Mas Akbar ini. Nggih, kala-kala, Pak. Kolo-kolo. Nggih. Nggih. Nanti di Balong Rejo juga kan? Sudah atau belum? Dereng. Balong Rejo Belum. wis urung? Dereng ya? Dereng. Belum, nggih. Mudah-mudahan nanti ada informasi ke Balongrejo juga ini. Amin, nggih. Mudah-mudahan Agustus juga ditimbali di kecamatan ya, Pak. Amin. Oke, gampil wae todongi Pak Lurah mawon. Nggih. Pak Kades Balongrejo ada di sini kan. Oh, Pak Kades Balongrejo rawuh. Rawuh. Oh, nggih. Ini Napa kompak diatusi kades-kadesnya. mriki? Napa diaturi tindak mriki napa? Nggih, monggo, mboten napa-napa. Lah niki lho, pun dada-dada lho lah. Niki kula namung menyampaikan amanah Monggo, Mbak Lurah. dari panitia, Bapak. Nggih, Mbah Lurah. Jian kok ya, aku apal aku. Badhe paring dawuh riyen, Bapak, mungkin. Nggih, matur suwun sanget Mas Dalang Akbar, Mbak Lucy nggih. Kagem masyarakat Dukuh Tempel, saya mengapresiasi dengan penghargaan yang setinggi-tingginya. Dengan seperti ini berarti nguri-nguri budaya Nggih, leres. Bersih dusun, nyadran, mugi-mugi kajatipun saged dikabulaken nggih. Amin. Masyarakat nggih lancar anggene nyambut damel, diparingi kawulujengan, keselamatan. Amin. Nggih. Lan gampang sedayane. Amin. Amin. Ngoten, Mbak Lucy, nggih. Pak Nggih. Camat. Menika bilih berkenan katuran berkahi satu dua lagu mawon duet kalih adik-adik napa kalih kula napa kalih Dek Yovika napa kalih Genduk cantik-cantik, monggo. Piye, Mas Akbar, gak kulino nyanyi? Alah, pun tolos niki nggih. Napa kalih duet kalih Mbak Lurah nggih saged. Napa Pak Kasun niku nggih? Pak Kasun, saged. Pak Kasun. Pak Kasun nggih saged. Pak Kasun. Pak Kasun niku duet mesti Mbak Lucy nek Pak Kasun. Heeh. Nggih, Pak Oh, Kasun yo. ngeten. Nggih. Nggih, Bapak napa pun maos mboten napa-napa, maca mboten napa-napa. Maca nggih mboten napa-napa, Pak Camat. Napa Monggo, lagu maos mboten napa-napa. Nggih. Nggih. Sing saged napa? Pun sagete napa ngaten mawon. Nggih, heeh. Heeh. Monggo. Nggih, napa niki lagune? Campur Pun. sari nggih. Campur sari mboten napa-napa. Dangdut bisa, campur Nggih. sari bisa, los dol. Nggih. Astabratan iki sembarang lagu. Nggih. Hadroh, penting aja hadroh lho, Pak. Hadroh wau pun sore mau. Anu, cobi. Napa? Niki lagu lawas tapi. Napa? Mendem Kangen. Oh, Mendem Saged. Kangen. Seeling ra, Cah? Wonten apa mboten? Genti tak garap, aku digarap kok. Heeh. Campur sari nggih niki. Heeh. Nggih. Mendem Nggih, mendem paling- kangen. Mendem Kangen. Golek Oh, nggih. tulisan. Ya sik aku tak anu ya, tak mbocok krepeken mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Saking lawas nggih rada lali kok kula. Nggih. Kula garap, Pak Kapolsek, ganti kula niki nggih digarap ya. Oh nggih, mboten napa-napa, lek duet mboten lali, kula lek tulisan kok lali. Sampun? Heeh. Mendem Kangen. Heeh. Kanca-kanca Lagu ki gawe yo Mendem Kangen le, esuk emben Mas Akbar yo anu apa gawe lagu Napa niku? Mendem Kawin. Mesti mendem pengen nikah, ngono lho. Iya. Mendem Kawin. Penyanyine sapa penyanyine kayak anu? Penyanyinya Yovika, Lah. sing nabuh aku. Nuas aku. Heru piye, Heru? Yo. Sampun? Sampun. Kanca-kanca Oke. pemusik monggo. Heeh, heeh. Hey. Nadyan sakedep wis marem atiku. Makasih. Maksude mike penak jenengan iki lho. Napa nih? Mike penak gone jenengan iki Oh, tak alah, bengoki sedaya sampean. penak. Lho, niki Bu Fitri to. Wah, Nggih. Nggih, masyaallah. Ibu kula niku, Pak. Nggih, leres. Ibunda Nggih, Mas tepang Akbar. kula, Mas Akbar. Allah. Terima kasih Bapak Sampun, nggih. Camat, sampun kersa berkahi Nggih, kula sak amin, kanca amin, mugi amin. tansah sehat, diparingi kelancaran anggenipun selalu menjalankan tugas. Amin, amin. Niki ya napa Pak Matur Lurah? nuwun. Matur sembah nuwun. Sampun, nggih. Perwakilan sampun nggih. Untuk Pak Matur Lurah suwun dan sanget. anu Pak Kasun kersane tinggal riyen. Oh, nggih. mengaten, nggih. Nggih. Pak Camat bisa duduk. Pak Camat bisa pinarak. Terima kasih, Pak Camat, monggo. Masya Allah. Dan anu dereng jenengan dereng. Nggih. Eh, ra mriki to. Ayo, Mbah. Eh, Mbah Lurah. Mbah Lurah anu Mbah Lurah sapa le asmane? Mbah Lurah, lho mosok mboten mangertos. Lah ora tau ditimbali Lho yo. tanglet no. Mbah Lurah paring asma sinten? Nyapa? Paring asma sinten, Bapak? Kula namine Sukijo. Diomongi Sukijo. Ngerti ya ora? Wong tuwek dikerjain aku. Ngerti, dieling-eling wi Sukijo. Suki piyai becik. Ijo ya apa ya? Ki menika rejeki. Kijo ki selalu bejo. Joy bejo. Rezekine bejo. Selalu oleh rezeki terus bejo. Nggih to, Pak Bejo? Nggih. Nggih. Nek nyandang jaket, jaketnya pun kembaran kali kebaya jenengan lho. Oh iya, masalah kok sambiret ya iki mau. Tarimbit. Sarimbit tak sambirit. Heru, Heru meneng jare njaluk adik. Aku upama bapakmu iki ngono anakku te piye le? Guyu, aku ya- Nggih, Bapak Mbah Lurah nyuwun sewu. Wau Ibu nderek napa mboten? Mboten. Oh, mboten, halah kleresan mboten napa-napa. Ibu mboten pirsa. Ibu pun sari teng griya. Oh, nggih. Niki Mbah Lurah ngersakne napa? Kula niki badhe tekok panjenengan. Oh, wah, tekok nyapa kok Ngapa ndredeg kok aku tekok tekok iki. Wediku nek tekone ini rondone kapan? Nggih, badhe tanglet napa, Mbah Lurah? Namine Lucy. Nggih, empun merem tong tekok wong ayune kaya ngene kok merem lek ngendika pripun, kok kaya Akbar loro iki. Paling tuwek tuwekanku nggih kados-kados ya sepuhku sok kaya ngono. Iya. Akarep tekok. Kanten niku. Iya. Mbak Mbah Kijo kanten niku nggih. Endi to dalah. Endi to Pripun, Mbak Lurah? bolongane? Kok Karan Lucy Brahman Nggih. niku menapa? Lah, Karan Lucy Brahman niku merga tiange nggih gedhi dawa. Sapi niku lak lemu gedhi, punuke neng mburi gedhe kandel. Lah kula lek niku kan sapi. Lah kula lek merga jenenge Brahman enek punuke, punuk kula keng mburi ta waune kula pindah teng ngarep. Lucy Brahman, Lus niku alus, si ki isi. Dadi orang yang selalu berisi. Makane awake lemu ra cilik-cilik. Nah, Terus ngaten, Mbak Lucy. Nggih. Kula niteni Pak Lurah, Nggih. Pak Lurah nganu seniman niku nek mesti nganggo jeneng kewan, mesti kondang. Iya, ila. Lucy Brahman. Betul. Lucy Brahman. Deni Percil. Percil, Lho. yo kewan kondang. Dodo kodok. Heeh. Ranto Gudel. Ranto Gudel, sok mben awakmu ya tambahno jeneng to, Lek. Akbar Nyambik. Nggih. Pak Lurah pengen tambah jeneng napa mboten? Ora ngajar wong tuwek. Sukijo sapa ngaten Pak ben kondang. Nggih. Piyantone ayu kok Karan Lucy Brahman. Nggih, menika napa niku jenenge asma ingkang nyaosi tenger Bapak Dalang sepuh wonten Ponorogo, Nduk. Kowe besok lek dadi sinden tak wenehi tambahan Lucy Brahman. Lah niku diresmikan malih almarhum Bapak Anom Suroto, Nduk. Brahman ini tegese gak sapi gaene dibeleh dudu, tak artekne Brahmana ben munggah kastane, ben dhuwur misuwur asmamu lan gedhi rezekimu. Amin. Ngaten sing mangestoni Bapak Anom Suroto, sing damelke dalang sepuh Ki Yatno Piyayi Ponorogo. Kados mengaten benjing napa wayangan, Pak Lurah? Niki mumpung ngeten Mas Akbar nggih di DP napa kula DP riye? Masa kalah karo Kak Pak Kasun. Pak Kasun. Nggih, pun niki Mbah Lurah nyuwun lagu napa? Pun napa? Nek Pak Camat tahu men kangen iki lagune kangen mawon. Oh, anu, pitung bengi rasane aku kudu mateni. Nggih, kangen niku nggih. Jae pun. Ini kangen nih. Nggih, kangen. Iki pokoke Kangen niku to. Heeh. Iki pokoke kangen terus temane bengi kangen. Ngene lho Akbar iki yo anu Pak apa le? Pak Kasun ki yo pinter ya. Request ning pean ki jaluke bintang tamu niku yo Lucy Brahman. Kok ngaten? Nyapa ora kok sing ayu-ayu kae? Mbak Prigel, Mbak sapa kae Niken, Mbak sapa sing nom-nom kae. Ya wis nyepaki ngene-ngene iki. Oh. Mbok. Lah aku lek kabeh dicepaki ayu-ayune koyo Mbak Yovika, Mbak Yovika le sing seneng Mas Akbar, Mas Supri, Mas Santo kuwi lah. Wah, kaya pakmu iki sapa? Oh iya. Wis ora Lucy Brahman ngene iki. Ngaten nggih. Ora ketang pun kolot-kolot ngono. Yo iki ke anu gendak aku Pak Kosim santri selak nesu kok. Nggih. Nggih. Anu Pak Kasun, lah kok malah dikir to Pak Kasun iki kok ya ditingguti. Jenengan nyuwun lagu napa? Mengke kula kalian panitia mawon. Oh, kali Pak Matosim nggih. Kok mengke dhewe sampean udel-udel. Wedine kok kor karo Lucy Brahman. Mengke lek kula nyanyi dhewe jenengan undur-undur. Piye maksudnya, karepe tak uleng-uleng napa piye? Oh, berarti Pak Kasun nanti tinggal dulu, terus nunggu teman-teman panitia. Pun saat niki satu lagu nggih, bareng nggih. Nggih. Untuk Mbah Lurah, nggih. Kangen nggih, wau. Kangen ae. Iki aku masih nyanyi bareng urung ya. Nggih, derek. Kakale Mbak Lucy mawon. Iya, terus rasah bawa nggih mriko Langsung niki mawon, nggih. Permintaane kuatah sangat Kathah, spesial Mbak nggih. Lurah. Ditayubne napa dijaipong? Sembarang niki. Oh, tayub. Tayub, tayub mawon. Piyayi Nganjuk jan wis. Mungkin aku suwamer nek jaipong terus Mbak Lurah joget kan ya ora sae to. Nggih, ya Nggih. anu piyayi sepuh kan Sepuh, alus ya, kasepuhan. Ling. Heeh, kasepuhan. Alus niki lagune nyuwun tayub ya, Dik. Iya. Kangen. Heeh, mangga. Heeh. Mangga, kangen, heeh. Buka celok apa kono? Mangga, Nah. mangga Mas Tris. Ya. Monggo joget alus mawon Mbak Lurah. Nganjuk Tempel Ponorogo Tulungagung Blitar masih. 7 sasi lawase nggonku ngenteni mung sliramu. Wong sliramu wong bagus kang dadi ati. Rinawangi mung tansah tak impi. Jroning ati kangenku setengah mati. Jalan kula ya Mas. Aja lali. Jaman semono. Lahir batin tresnaku. Kangen ngene ngene rasane rindu rindu wong pengen gawe tatung. Alah masa Kangen wong kangen ngene ngene rasane rindu rindu tambane apa Kelapa muda enak aku Monggo. Mangga. 7 sasi lawase nggonku ngenteni mung sliramu wong ayu sing dadi ati rina wengi mung tansah tak impi kangen ati tresnaku setengah mati. Seneng kula Lahir batin tresnaku. Kangen. Asik. Apa-apa tambane Yurin jiwa kangen. Kelapa muda. Aku kan asmara balang jeneng Satani wong kangen kanan jambi. Luar biasa. Matur sembah nuwun, Bapak Lurah. Mugi sehat selalu, panjang yuswanipun. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Bapak Lurah, monggo lenggah. Sampun bersih desa napa dereng? Sampun bersih desa napa dereng, kelurahan? Oh, mengke tanggal 7 Juli, alhamdulillah. Kowe ditimbali? Mboten, selamatan tok kita. Oh. Matur nuwun, Bapak Lurah. Oh, tayupan. Oke, ora apa-apa kayeng kok. Oh, alah, mboten, kula sinden wayang. Kok saged nayub ngeten walah ya. Alah, tenapa kok repot-repote Mbak Lurah, masalah. Tenapa kok ngeten-ngeten. Nggih. Matur nuwun. Matur nuwun. Dalem? Oh, kok repot mboten napa-napa, ini dudu sajake napa kelet lho. Allah, lek sajake gandeng duwite. Lah, nggih. Mbak Lurah lho ngono ku lho, ya masalah. Lah iya, nggale. Lah dimajeng mawon, Pak Kasun. Pak Kasun iso ndruwedhek pisan. Nggih, ar mosok Pak Kasun kok wedi karo Lucy Braman. Bose tenapa? Wong nggih mboten napa, niki bendara saged diparingi bose nggih saged. Pun tong nggih. Sami mboten mawon. Napa-napa. Eh, niki kula lantaran mriki nggih saged mboten napa-napa kangge cunduk laris, salah matur nuwun, Mbah Lurah. Repot-repot masalah. Yo luares laris niki diaturne Pak Dalang. Oh nggih, masalah bar laris tunggale ndi yo rene iki masalah, matur nuwun. Eh, dhuwit bar di-share-share Mbak Lucy iki mesti genah aku ndang entuk jodoh iki. Le ben ora ndang ilang colong tuyul ngono. Oke. Eh, matur nuwun. Atos-atos. Nggih, Lucy Lucy Brahman Brahman, iya. Lucy Brahman. Nah, Ini wayangan sindene kudu Lucy Brahman. Monggo niki lewat pundi niki? Mriki kok papakne nah masalah. Nah, kok kuandel lek nyawer ben, Mbah Lurah masalah. Atos-atos, Mbah. Ya. Nggih. Nah, Pak Kasun kalau gilirannya artis kita malam hari ini Pak Kasun. Kowe arep mlayu ning ngendi, Sun? Pak Kasun wis ndredeg, wetenge mules. Pegangi mic, pegangi mic, pegangi mic. Kamu wis kondo aku. Nggih. Tak nyeluk kanca panitia riyin. Nggih. Wis to, nyeluk niki lho kathah ngenten Pak Roni, Mbah Mat Kosim pun siap. Ah, bareng-bareng ya, nyanyi Pak bareng. Dalang, anu napa? Wau pelaksana kegiatan sinten? Pelaksana Pak Roni. Nggih, Pak niku Roni. jenengan Timbali? napa- Timbali. Siap. Oh, mergo rada angel-angel, rada angel-angel. Kalian Pak niki kan napa? Panitia kan dari kelembagaan. Oh iya, siap, siap. Kalih Pak RT Jamin, kalih Pak RT Matosim. Oh nggih. Ah, oke. Monggo Pak Roni dan Pak RT RT. Heeh. Pak RT Jamin. Heeh. Heeh. Pak RT Jamin. Kalih Pak Matosim minggah sareng-sareng teng panggung mriki nyanyi bersama-sama. Ayo, monggo duduk. Duduk. Pak Roni. Ya, Pak Roni sama Mbah Mat Kosim. Pak Jamin bertiga. Ya Mas. Mbah ngadeg kok, Mbah. Nggih, sik nyepot sandang iki lho. Sik, Besok lek tuwa Eh, ya iki ngono. Panggung ora warung. Eh, Mbah, Mbak Lucy, ngene iki Mbah Mato sing minggu jam 1 wis ning pasar neh lho, dodol neh. Masa? Oh, engko jam 1 wis ning pasar neh dodol. Mas Dalang. Beh. Niki pundi pelaksana? Oh, Iki lho kok dereng. Pak Roni ini pundi? Nironi. Iya, endi? Metuane Roni. Ora gelem rene tak barne wayangane nih. Ora gelem ngono arep ngejob aku nangis. Lah, iki lho. Ndang to tulung anak, tulung anak. Ora gelem munggah nyawet tak. Wah, ya Allah. Kon ngambung wong sak RT. Allah. Niki garwane ya perias. Wah, estu. Wow. Wau Bendina tanggapane akeh. Wau garwane nak melok hadroh Pak Roni. Oh, Garwane iya. Pak Roni melok hadroh sore. Oh, Mau terus? ngomong, wis tak sawer bojoku. Nek kowe ora sawer kuwi pancen kewajiban nafkah kok. Iya, sawer kudu ndur panggung. Monggo niki wonten pamburtan apa Bapak panitia sedaya? Apa? Niki sendok-sendok jumeneng nggih. Ya, no. Rencangi nggih sedaya cah ayu-ayu eman-eman kaya ngono. Sik to piye? Tak bisiki riyin. Nggih. Sampeyan aja anu lho. Ora oleh ngrungokne aku. Ya wis. Kula kalih Pak Roni niki munggi sampean enten keluarga sekandung napa mboten? Yang tamat yang jajal. Anu jenengan kalih niki ta? Keluarga sekandung. Anu tunggal ibu sisik bapak. Nggih apa mboten? Ning cuman jenengan kathah gisine teko anu Teko Pak Roni. Teko Pak Roni pas mboke susune entek. Nggih to, kakak adik to. Ayo. Kakak adik iki. Niki kakake niki adike, mesti adine menangan nek ngombe nyuwedot mboke trot. Adike sing pundi? Niku kakangane niki. Heeh. Nggih to? Nggih. Bener to? Kuwalik. Kuwalik. Ki. Pripun? Ki. Ning jenengan Sawangan kok adike. ngarepe lho, sawangan. Ya. Wah. Wis padha sing disawang ngapane to Nir Roni. Aku pegel ditelepon tulung ana aku. Pegel. Juragan panggung lho, juragan panggung. Juragan panggung tenan lek ngenyang sampai aku ora ngrambekan aku. Pinter lho yo anu njukuk panitia kok Pak Roni aku gumun. Niki kakake napa adike? Sinten Pak Roni? Monggo sampean piye? Yes padha jenengan Padha, kakake. sabaraan, Sabaraan. sabaraan. Heeh. Sabaraan. Oh ya iso dulur kandung sabaraan. Lah, Duh. iso no. Piye? Wong sakniki lahir mrojol metu kembar limo enek kok. Teko ibuku nang kono ibuku. Apa ki Pak Roni lagune karo kanca-kanca sing kompak apa? Engko karep ben dikancani karo Ya tak seden-seden. klarifikasi. Apa? Tak klarifikasi ya. Ah. Kene kene kene. kene. Nggih, Piye, napa, piye? napa? Ya napa? Piye iso? Duet bertiga. Saman kan piye to kok song. Ayo, malah dilut, Madane malah nang dilut. panggung. Beh, Rada sampean yang tengah kene lho. Ah, jalukane angel tambahi engko nek tambahi kok nang tengah. Peh. Ah, Piye? So tahun ngarep pengen teng mriki melih mboten? Pada. Ya pengen tapi ditambahi mesti separuh harga. Iya, guyu. Nggih, ya napa? Nggih pengen. Saya pengen nggih. Nggih, pengen. Nggih nyian sanjang kalih Mas Akbar. Ya napa? Nggih nyian sanjang. Nek Pripun? tasik pengen ngoten. Sadar ngoten tok mawon pun. Oh ngeten. Lek aku kula niku jenenge bintang tamu niku tidak boleh meminta, jadi saya itu harus request nggih ta. Mengke kadung Mas sabar aku jakan mbak mengke selerane sanes kula kan pengen suasana lain kados ngaten. Nggih. Aja bisi-bisi to Pak didelok wong akeh lho. Oh. Monggo lagune napa? Ayo lagune apa? Oke, tak klarifikasi. Oh, apa Iki Pak nek? Kasun. Klarifikasi ya to. Iki kakakku. Oh lah nggih, oh kakak jenengan. Tunggal Sogo, Tunggal sogo, Bowo, tunggal gowok. siji weton. Kok iya berarti kok anu lek tunggal sogok, tunggal gowok niku prengke sak kandung. Sak kandung no. Gowoke siji, sogoke siji. Tapi nak mau ngawasi kok era men. Kok gak padha ngono to? Lah, ya Padha ya bingung. Ya maksudnya kan jenengan lebih slim langsing, bapake niku mesti lek ngombe susu kathah niku. Cara sampean piye? Anu gisine kokean Sing ndi? kakake. Mboten Bu. Niki lahirnya tiga niki rendeng. Niki lah. Oh alah nggih, disempong banyu. Niki nyuwun request napa? Apa? Ayo kesepakatan berempat, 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 berempat. Mboten mengke Pak RT biar Pak Tidak mengurangi Oke. rasa hormat. Sebelah, Mbak. Di sini juga ada Bapak Lurah dari Kecamatan Berbek. Alhamdulillah ini satu penghormatan yang sangat luar biasa. Kita mengadakan wayang kulit Ki Dalang Akbar niki sudah 4 kali Yes. dan baru kali ini Alhamdulillah dari Porpinjam juga rawuh dan Bapak Kepala Desa di Kecamatan Berbek Semua rawuh. Niku suatu Jadi ini suatu kehormatan yang sangat luar biasa. Matur sembah nuwun, Kami Mbak sebagai Lurah warga kalipun. Dusun Tempel Daleman bangga dengan keadaan yang seperti ini. Acara seperti ini, semeriah ini, berkat dukungan dari warga Tempel Daleman. Tepuk tangan buat warga Amin. Tempel Daleman. Dan juga tidak lupa kami juga mengapresiasi kepada teman-teman pemuda yang sangat luar biasa kinerjanya, sehingga alhamdulillah mereka juga berpartisipasi dalam pagelaran wayang Guyub rukun saya malam rukun, hari ini, ya. Luar biasa. Dan harapan kami adalah mudah-mudahan ke depan lebih baik, lebih meriah. Tidak lupa mudah-mudahan tambah berkah. Alhamdulillah. Ditambahi donatur. Nggih, ditambahi, muga-muga tambah neh donature. Iya. Masya Allah. Iya. Nggih. Niki request napa senduk-senduk? Tadi juga gini, Mbak Lucy. Apa neh? Ketok. Permintaan dari Pak Sabin yo rong dituriti, gitu. Iya. Wis tak waca mau. Wis dia waos. Wis tak waca nek Tapi gak digending nih. Yo kamang unggahne lurah semono kae. Oh, ya. Alon-alon to. Yo. Niro nih, Terus yo ini, terus. Ini tadi juga ada permintaan dari teman-teman pemuda. Napa? Lagune apa, Meng? Podang kuning. Ora. Ora, Mas. Apa? Nah wis. Sidorondo Oh, Sidorondo. Karo apa ya? Anu, Gadis Kalimantan. Sampean kok wis roh? Lah wis ngerti, wong sing nyanyi mau ki anu, bocah cilik ke mau kok yo nyuwun nyanyi sama Mbak Alvia. Engko diduetne karo sindene Mas Akbar ngono. Aku ora iso nyanyi, sing nyanyi ben Pak Woy. Eh, Pak Wo, Pak Kasun. Nyawer ae ora usah nyanyi. Mesakne sindene Mas Akbar ayu-ayu Kan kene. wis to, Mbak Lucy. Dalem? Eh? Sampean wis tak paringi, mosok dikurang. Eh, ora ya ora apa-apa, wong jenengan bos gede sugih kok. Eh, jatahe sing nang omah. Oh iya. Ayo, Pak Kasun, apa, Pak Kasun? Pak Wo. Eh, Dek. Pak Kasun, apa lagune? Sidorondo, Pak Wo jarine. Kapal. Gak apal. Eh, Ngrepek. nggih, Mbak Lucy. ditepake mawon. Anu. Ikan di dalam kolam eh. Oh, anu. Ikan di dalam kolam. Ah. Dangdut. Ikan dalam kolam. Akuarium toh. Piye nek nggawa akuarium? Tapi nek gak apal wis sampean sawet. Oke, siap. Perlu krepekan kula betakne HP? Boleh, boleh. Oh, boleh. Ayo, Dok Cahayu, gilirannya sinten? Ayo, sapa ikan di dalam kolam? Mbak Lucy, Mbak Lucy. Mboten usah ndamel krepekan. Eh, Mbak Lucy. Sik, sik. Sinden sampe mbani kamu sing dipilih Mbak sapa, Mang? Sapa? Sing pundi? Sing dipilih Mas Akbar, Mang. Mbak Yovika. Sing ndi wong? Oh, Aku pas gak roh ya, Mang. Alah alah, mosok tak sili kacamata nek ra roh. Aku pas nang mburi. Ika lho, Mbak Yovika sing Ngomong jumeneng. ya, Mbak Yovika. Nggih, Mbak Sofika karo gendok sama niki? Ya. Mbak Wo ya. Heeh, Pak Boy. Pak Wo ya. Ora usah nembang elek. Yo. Eh, sing jumeneng Mbak Yovika kalian ndok sapa sandiki? Aul, Aul. Aulia. Lah sama nyapa? Yo karo aku. Oh iya. Monggo. Dua apa tambah jeng niki? Boleh yang bisa. Guru, Coba guru. ikan dalam Yo, kolam. yo, duet karo Bu Lucy. Yo, dikancani kan niki piyayi empat, dadi 1-1-1. Ya. Lah sing arep kamu ngene apa Sidorondo? Sidorondo. Nggih, Sidorondo kok engko. Oh, tak nyanyi ini, wis, tak nyanyi ini. Sidorondo, Pak Kosim Aku nyanyi. Ya, tenang, siap. Sem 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 sem. Eh, Pak Kosim wis gak kalah iki. Pokoke semesen karo aku Mbak Lucy. Dik, sepurane ya bae yo digal-igal koyo ngene. Wis ben ra apa-apa, Dek, turu Dek wis. Ora to. Ya, Mbak, nyanyi, Mbak. Ayo, ikan dalam kolam. Ya. Ya, Mas Tris, akuarium. Yo. Cek monggo jajal nadane, Mas. Jajal nadane. Bila ingin melihat Keto Pak Wo. Iki jajal lho. Oh, jajal. Sik nadane Nadane wedok aja apa lanang? dhuwur-dhuwur. Lanang berarti nada lanang seberapa? Nada lanang niki monggo. Magadir. Bila ingin melihat ikan Ya. di dalam kolam, Asik. tenangkan dulu airnya, dimedingkan. Ganti. Digawane lagu omongi ora. Pak Dinar nyawang Mbak Yovika eh. Buka son di buka son. Ayo. Iki kadung nadane cowok. Cowok ora apa-apa. Ah. Cewek. Bila mata tertuju pada Asik. gadis pendiam, Senengane dibisik. Caranya tak sama menggoda. Jaran. Janda. Linjah. Mas Akbar lele. Apa ya suarane? Yo. Sapa? Awakmu to. Ayo, oke. Ganti Pak Lusi. Nyawer, nyawer, nyawer. Ganti sampean. Dang. Sudah niki sudah rali. Wis, rale, Aku ojo musik, keukeh. Sudah rale. Sudah. Yo. Yo. Musik. Oke. Asik joget Pak Roni. Astabrata. Sudah. Jangan dulu, jangan lagi ganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum. Senyum dulu, senyum dari jauh. Senyum tandanya hatinya mau. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya Sebening kaca. Bila ingin melucu pada gadis pendiam. Masa menggoda terlincah. Jangan, Jangan dulu, jangan lagi ganggu. Kan saja biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Katanya senyum, katanya hati kau. Oke, ya. Astabrata. Sudah. Goyang, Pak. Goyang, Mbak Yogi kan? Rene ote. Aduh, sana, Pak. Oke, Rene ote. Eh. Ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Tak tertuju pada gadis pendiam. Menggoda Darah lincah, jangan, jangan dulu, jangan lagi ganggu. Biarkan saja, biar duduk bertenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau tidak senyum tandanya hatinya mau. Kalau tidak senyum tandanya hatinya mau. Satu lagi. Pon, wes. Heeh. Sampun. Sido rondo turuton. Lah ya sida rondo. Sido rondo jangan. Heeh. Oh, nyawere urunan. Iya. Wes tenang ya, Pak. Jaluke oke. Nyawere urunan. Semua ditanggung oleh ketua panitia. Iya. Kene munggah iki kan manut tuh, Mas. Iya, Manut, tapi aja nangis lho ya nek nanggap. Yo. Ya ora. Mas Akbar. Mbak Lucy. Nangis sama Mbak Lucy. tahun, nggih. Aku yo gak trimo. Dalem? Jadi akhirnya adike diceluk kon munggah. Tapi engko sing nyawer kon wae. Oh ya, oke siap bos. Campur sari. Ayo Mas, ayo Mas. Sido Rondo. Matur nuwun Pak Kasun, Pak Matosim, heeh, Pak RT, heeh. Heeh. Ditung wong 6 wong 7 piye? Bawa tekok. Piye mu wis kok ngisor kuwi, Mas. Tak tanggungi. Iya. Iya, Badru. Duwite uwel-uwelan kaya ngono mah. Ayo, ayo Pak Kosim arep mundur-mundur nang ndi we? Ya. Aku kowe jatahmu lek mesen aku kaya mbuh iki. 4 6. Delekno sandale Pak Kosim. Itu. Nek ngitung jitek loro. Lah wong laku pesen iki aku iki jane arep duet karo Mbak Lucy. Oh iya, Nek duet. ngene kon ora sida duet. Nah, ora apa-apa malah bareng-bareng malah kompak. Ora apa-apa, dicepaki sing ayu-ayu. Heeh. Piye? Bingung ora rata? Ceblok niku lho 50.000 tak colong engko. Ah, moh. Mama. Pinter kalah dadi kadik apa dadi kalah-kalahan ya. Ah, pun mriku mon. Ah. Oke, Mas. Walah, ngene diitung sik to ning ngisor ya. Anu, iki Mbah Kosim Malah delon tok kaya wong remi lho, Dron. Lah iya. Oh, ngono ku to. Mbah Kosim pilih sing tuwek. Laris, laris, laris. Jan. Masalah ya. Laris, laris. Ponakane dhewe rada akeh. Matur nuwun ya Dek Kosim, Dek Kosim. Masalah muga-muga seger waras Dek Kosim. Makasih Bos Roni. Bos Roni matur mbah nuwun. Lho, aku ora jerene wis, wis. Ah, kuwi jatahe kuwi ya. Nggih, Mas Roni matur sembah nuwun. Alah nyapa lho kok repot-repot ya Allah. Isin aku. Mbak Lucy istirahat dulu. Nggih, matur nuwun. Langsung bertiga Pesek Sinta, Mbak Trisha. Ayo ayo, spotnya cow. Ah, terakhir, yo. Oke. Hey. Selamat malam Sri Pesek. Selamat malam. Selamat malam Sinta. Selamat malam. Selamat malam Betrisya. Selamat malam. Minangkani pamundhut nggo penutup ning limbukan ya. Nggih. Podang kuning. Heeh, dicicil podang kuning, heeh. Mohon izin mengke bibar niki tasik satu lagu dari Nduk Alia sapa mau sing badhe duet lagu dangdut. Nggih, nggih, nggih. P apa lho saking dalem. Ya wis ya, heeh. Podang kuning yuk bertiga langsung mawon, heeh. Ayo. Hey. Agawe pikirku kome. Ireng tak sawang tambah manis, bunga yen kelakon nyanding slirane. Yen si poyang andut ati kepranan, ora mendut atiku sangsaya gejrot atas ranane atiku. Hey! Yo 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 Awas. Yo. Hey! Hey! Rasana ngemen. Kekancangan tarik saka kabelan. Agawe pikirku kome. Yen lakon nyanding slirane, ora bakal atiku kakiwalian. Yen si podang andundut ati kepranan, ora manduk atiku sangsaya kasanane sedih kakuluteng benda. Ah. Siapa satu lagi tadi siapa? Anu niki saking anu mbake dikancani, Nduk. Anu saking pundi sapa, Nduk? Sapa mah jenenge? Wis kene, ayo. Akila. Ayo, naik, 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 naik. Lagune Gadis Kalimantan. Langsung mawon napa dikancani all artis mboten napa-napa. Nggih. Iki asli saka kene mau nyanyi kur nyanyi sak lagu. Kamu kelas berapa? 6. Oh, kelas 6 SD. Mbak iki sapa sing nemeni? Satu lagi? Heeh. Oh, sendiri. Oh, Sendiri mawon, nggih. Arep duet kali Mbak Lucy. Ya, monggo. Yuk, yuk. Sik, Iki sangune mbahku mau. Mas Akbar. Sik aku yo nyangoni. Oh iya, wah wah oke Nduk Cahayu. Terima kasih. Nah, dinteni iki sangune Pak Dalang. Nggih sangu besok. Bilang apa? Terima kasih, Pak Dalang. Ya. Doa terbaik untuk Pak Dalang napa? Semoga banyak tanggapan. Oh, semoga Amin. banyak tanggapan. Mek ngono tok. Semoga Semoga dapat istri. Aku ora marahi lho ya, sumpah. Ora apa-apa. Oh, iya. Iki doa kok. Ya, terima kasih Cahayu nggih. Heeh. Mas Sabar. Nggih, sampun sawetawis Mbak Lucy. Nggih. Mugi saged malih juga sukses selalu untuk warga dusun. Heeh. Nanti mau jenenge iki Tempel. Tempel. Daleman. Tempel Daleman, Tempel nggih. Daleman seluruh panitia matur sembah nuwun mugi saged pinanggih gantos wekdal. Sembah Amin. nuwun, Dek Akbar, Ah, monggo. ya. Slendrene nak. Heeh. Nduk, nutuke lakon. Ha ya. Nutuke lakon dhisik ya. Ayo mak tak dereke muga-muga lakon bengi iki kena kanggo angsar kabecikan, angsar katentreman satemah dusun Tempel Daleman antuk nugroho saka Gusti ingkang murbeng dumadi tak derekke mak. Suatu. Kumpul.